Makanya rumusnya Jawa, jiwa, Jawi. Jawa itu rasa, okay? Jiwa itu main berpikir, Jawi itu hasil olah rasa dan olah pikir, itu harus membentuk karya yang selaras di dalam kehidupan, manpangat kangge sepodo pada ning titah. Ja itu dirakit dari sifat unsur alam, panca maha buta. Jenengan ki dirakit saka geni, saka angin, nggih, utawa bayu, saka eter. Eter itu getaran banyu kauripan. Terus saka sarine srengenge, sarine lemah ngerakit jenengan. Dan nek jenengan selama ini tidak pernah terhubung nyambung karo kuwi kabeh, perangkat ini akan rusak. Karena sistemnya rusak. Tidak mendapat informasi dari jagat raya. Ya jagat iki wajahe jagat Dewa Batara ya Gusti iki. Ya sing ketok iki, makane nyoto. Leluhur iki deloken sing nyoto sik, wong sing ora nyoto kok mbok goleki. Golekane sing nyoto engko sing ora ketok bakal ketok. Lah sing digoleki sing ora ketok sik, akhirnya ilusi. Ilusi. Dan riset sains membuktikan secara ilmiah. Orang nyeker, bocah cilik gene udan-udanan itu memiliki kekebalan 2 kali 3 kali lipat. Nek sakniki ora oleh udan-udan, gampang pilek bocah. Karena ora terkoneksi karo bapak angkasa, karo banyu udan, ubon-bone ini. Lah niki ning gone konsep jai tadi, bang itu berarti abang. Diselimuti oleh kekuatan bang di jagat raya ini. Kekuatan bang itu energi kehangatan. Ya sarine dahono, sarine listrik atau disebut ethering. Jadi nek jenengan ke mara ning nggon wingit ngoten, jenengan kok merinding. Lah itu karena ada komunikasi energi ethering, karena tubuh menangkap sinyal. Nah, tapi nek pikiran ki sing ngaco, wah aku diganggu demit mbok kepruk uyah ae cilaka iki mesti dadekne awak ora karo-karuan. Jadi berarti ketika kita merinding, ketika kita apa, komunikasi. Kita kehilangan namanya perseptor, waskito. Tubuh kita itu kehilangan karena tidak pernah dilatih panggondo pangroso. Panggondo pangroso. Kakang kawah dan adi-ari itu niku njilma jenenge panggondo pangroso. Panggondo itu hambekan, nyedot hawa. Nek wis nyedot hawa, hawane diamati mandeng pucuke grana, iso tumus ing rasa. Lah rasa kok iso ngowahi pesen ning kabeh awak niku. Makane diarani waskita. Lah sakono nek enten dupa, kuwi ora klenik. Dadi dupane konsep wewangian. Makanya nek jenengan sholat ngentut, ya kan metu mergo ganggu irung sing ning samping jenengan kuwi. Makane batal. Makane nganggo dupa nek disedot ambune wangi, pikiran ki luwih tenang. Makane sono disaranane nganggo kembang, nganggo dupa. Itu karena pewangian. Nek zaman biyen kan nganggo dupa. Lah nek zaman saiki nganggo minyak ya ora apa-apa mergo substansine, esensine ya mung nganggo wangi. Jenengan arep ketemu wong kuwi nek ora nganggo minyak wangi kan gak pede nek ambune kecut, semprot wangi padha dupa. Madhep Gusti Allah nek awake ora pede, jenengan ra nganggo wangi, ya ora tatak pikiran rono rene. Tapi nek pikirane wangi, ambune wangi, pikiran iki tenang madhep mantep, sumelehe cepet. Percaya dirinya naik. Utawa imannya naik atau mantep. Jadi harus ada namanya Pak Dadus itu harus ada namanya reinterpretasi ulang. Jadi koyok wingi di Bali kan itu nikahan teman saya. Terus enek ritual gua sengkolo ki gua sempak ya Pak. Jadi dhek iki ya bener ngeyel, moh aku gua sempak. Wong aku pelestari alam kok gua sempak. Sekolah njelaske. Nek zaman biyen mergo sempake godhong kelaras, dadi ora apa-apa. Nek saiki sempak kain yo tetep ngregeti dadi sampah. Jadi yang harus dirubah paradigmanya.
Dan kadang kan wong ki saklek, wah aja ngono. Engko mbahe ku kualat ning awake. Sing kualat dudu mbahe, pikiranmu dhewe yang terlalu berlebihan. Itu jenenge lagi kuwi sing tak arani tahayul atau klenik. Karena berlebihan. Wong ning punden, nek iso aja diwe lampu. Engko mbahe minggat, mbahe sapa sing minggat ora eneng. Karena nek ning punden nek ngopo ki sing eneng ya sampean kuwi. Jenengan kudu jumeneng, aja malah punden ki dijaluki go golek pesugihan, golek togel. Lah sing regeti lemah berarti hasratmu itu. Karena energi kita tuh nggawe sawang. Nah, kualat orane karek ning awake dhewe. Nah, kalau kita sudah mantep, tenang, getaran kita itu positif. Ya nek iso nggon-nggon sing kaya ngene iki diresiki. Akhirnya nek ora tuman. Akhirnya bangsa Jawa Maju Jan Panujan iki sing didik njaluk sajen tumbal iki wong dhewe. Mergo kulino dijaluki togel, dijaluki kekuasaan, sing didik ya wong dhewe. Wong nek iso ki dintasne kok dijumenengke kok dintaskan kok malah dididik jaluki ngene-ngene. Nah, itu kan berarti harus dirubah cara pandang kita. Ya sinau kebatinan nek iso saka olah batin iku dadi tumusing pikir. Dadi pikiran iki yo jernih objektif. Makanya disebut kasunyatan, makanya rumusnya Jawa, jiwa, Jawi. Jawa itu rasa, nggih. Jiwa itu main berpikir, Jawi itu hasil olah rasa dan olah pikir, itu harus membentuk karya yang selaras di dalam kehidupan, manpangat kangge sepadha padaning titah. Makanya telu niki sing dipegang, makanya olah rasa, olah pikir dadekake wohe pakarti. Pakarti itu aktivitas. Karena budi sudah menjadi prakarti, aktivitas.